Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare kanca-kanca sedaya? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Insyaallah kelas 5 iki kanca-kanca bakal sinau basa Jawa karo Ustazah Yati. Salam kenal nggih. Moga-moga kanca kabeh tetep istiqomah ibadah ing omah lan kudu tetep semangat sinau. Nah, materi basa Jawa saiki babagan teks narasi. Wis tau ngerti durung? Teks narasi iku apa ya? Kaya piye ciri-cirine ya? Lan apa to bedane teks narasi karo teks liyane? Penasaran? Disimak bareng nggih. Monggo. Teks narasi yaiku teks wacan kang isine ngandharake utawa nyritakake kedadean kanthi runtut saka wiwitan nganti pungkasan. Maksude, jadi ini adalah teks bacaan yang isinya menjelaskan kejadian secara runtut, secara berurutan dari awal sampai akhir. Nah, jadi neng teks narasi iki biasane isine pengalaman ya. Jadi isine neng teks iku biasane nyeritakake pengalaman. Sehingga wong kang maca teks narasi kaya-kaya ngalami dhewe kedadian kang diceritakake. Ciri-ciri teks narasi. Biasane ing teks narasi iku isine ngenani kedadian utawa peristiwa. Kaping 2, ana tokoh ing jerone cerita. Kaping 3, nyritakake kedadian ing sawijining panggonan. Kaping 4, olehe nyritakake kedadian kanthi runtut lan jelas kaya sing maca nglakoni apa sing diceritakake. Bagian inti teks narasi. Biasane ing teks narasi ana bagian sing mesti ana ning teks narasi tersebut, yaiku paraga lan watak, latar lan alur. Paraga lan watak atau penokohan yaitu kang ngalami kedadian. Di bahasa Indonesia biasanya tokoh dalam cerita. Sama dengan bahasa Jawa. Kaping 2 yaitu latar. Latar yaitu waktu, papan lan suasanane kedadian. Kaping 3 alur. Alur yaitu urutane kedadian. Jadi alur iku ana 3 macem ca. Sing pertama alur maju, alur mundur, lan alur maju mundur. Alur maju. Alur maju yen diceritakake ceritane mulai awal sampai akhir kedadian ing jaman saiki. Terus alur mundur. Nyeritakake cerita jaman deiko, jaman dulu sing diceritakake maneh. Tapi tetep urut ceritane. Misal, contone kedadian waktu kanca-kanca kabeh ditimbang ning posyandu. Iku urutan kedadian nek alur mundur. Sing nyeritakake jaman-jaman ki iku. Apa jaman sing wis tau kelakon suwe. Nah, nek alur maju mundur nyeritakake jaman saiki iku digawe awalan, terus nyeritakake jaman ki iku. Misal nyeritakake keadaane kanca-kanca saiki wis kelas 5, terus nyeritakake jaman ki iku. Nah, ngoten nggih. Perangane utawa bagian urutane teks narasi. Ana 3 ja. Sing pertama orientasi, komplikasi, lan resolusi. Orientasi yaiku bagian cerita sing ngenalake para peraga utawa tokoh, wektu kedadian, lan papan panggonane. Kaping 2 yaiku komplikasi.
Sakwise orientasi biasane ing teks tersebut biasane jelasno bagian inti sampai pucuking kedadean utawa masalah. Nah, sing kaping 3 yaiku resolusi. Biasane ing teks tersebut nyebutno kepriye anggone ngudari reribet jroning kedadean utawa kepriye penyelesaian masalahe utawa kepriye akhir masalahe. Nah, menika tulodo teks narasi. Diwaos bareng-bareng nggih. Waktu prenan sekolah wingi, aku diajak keluargaku rekreasi menyang Tlaga Sarangan. Jam 4 isuk kabeh keluargaku wis padha tangi kanggo siap-siap arep budal rekreasi. Pas jam 6 sakeluarga budal kanthi numpak mobil Avanza. Ing satengahing perjalanan aku seneng banget sinambi ngiwuk-nengen ndeleng kutha sing tak liwati. Nah, iki cah nggih, contohe teks narasi nyeritakake peristiwa. Liyane teks narasi uga ana teks deskripsi cah. Teks deskripsi yaiku teks sing penjelasane iku arupa gambaran suatu objek utawa gambaran suatu tempat atau gambaran benda atau yang lainnya. Nah, iki contohnya ya. Coba gatekno engko iki teks meh mirip kaya teks sing pertama mau, teks narasi, tetapi iki bahas tentang Tlaga Sarangane. Yuk waca bareng nggih. Kaya ora bisa tak lalekake kaendahan alam ing Tlaga Sarangan. Pemandangane endah lan nengsemake. Hawane sing seger, banyune tlaga sing bening, lan wit-witan kang katon ijo royo-royo. Nambahi endahe sesawangan lan swasana. Sapa wae sing plesiran mesti kerasan. Mulane saben dina ing papan wisata Tlaga Sarangan kuwi mesti rame ditekani para wisatawan. Nah, beda nggih, Cah? Sing mau nyeritakake pengalamane utawa kedadean tentang arepe budal ning Tlaga Sarangan. Nek sing deskripsi iki jelasno Tlaga Sarangane. Dadi karanan mau sing aku mau arepe budal ning tlaga diarani narasi yen iki sing jelasno kaya piye Tlaga Sarangan, hawane kaya piye, indahe sakiwa tengene kaya piye. Lah iku jenenge teks deskripsi. Antara narasi karo deskripsi padha-padha jelasno koyok-koyok ngalami dhewe, tapi iku mau bedane cah nggih. Sing narasi jelasno pengalaman utawa peristiwa utawa kedadeane, yen deskripsi jelasno objeke. Lanjut. Liyane teks narasi lan teks deskripsi uga ana jenenge teks eksposisi. Kaya piye isine teks eksposisi? Yuk diwaca bareng nggih. Tlaga Sarangan dununge ing Desa Sarangan, Kecamatan Plaosan, Kabupaten Magetan. Saka kutha Magetan kurang luwih 16 km. Tlaga Sarangan jembare 150 hektar. Jerone banyu tlaga watara 28 meter. Tlaga Sarangan mujudake papan wisata andalan ing Magetan. Sakiwa tengene akeh hotel lan papan panginepan. Nah, kaya ngene nggih. Jadi, teks eksposisi iku luwih arahe ning nggone jelasake informasi utawa menehi informasi.
Nah, wis ngerti nggih, Ja? Contone teks narasi, deskripsi lan eksposisi. Saiki diulangi maneh nggih. Kaya kepriye bedane teks narasi, deskripsi lan eksposisi iku? Nah, bedane yaiku teks narasi iku nyeritakake kedadian utawa peristiwa. Nek teks deskripsi nyeritakake gambaran sawijining objek. Jadi nek teks narasi iku sing diceritakake peristiwa, nek deskripsi sing diceritakake yaiku gambaran sawijining objek, sawijining tempat atau gambaran benda yang lainnya. Antara teks narasi dan teks deskripsi iku padha-padha nyeritakake kaya-kaya wong sing maca ngalami peristiwa iku, ngalami kedadian iku, kaya-kaya ngalami objek iku, kaya-kaya weruh ing objek iku. Nah, salanjutipun teks eksposisi. Teks eksposisi nyeritakake gambaran sawijining objek kanthi tujuan maringi wawasan. Nah, bedane antarane teks deskripsi lan eksposisi yaiku teka tujuane. Nek deskripsi mendeskripsikan utawa menjelaskan sawijining objek. Nah, nek eksposisi ana tujuane menehi wawasan utawa maringi wawasan. Sampun cekap semanten sinau basa Jawa babagan teks narasi, deskripsi lan eksposisi. Ojo lali soal reviewne dikerjakaken nggih. Lan kanca-kanca ayo terus nguri-nguri kebudayaan basa Jawa. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.